Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angsul ke rumah sakit Lura, mampir nenggok Noyo Gim. Noyo Gimbal. 24 jam yo. Berarti 24 jam. Enggak paling tutupnya mbok jam piro lah. Aku prene bengi gak tahu. Masuk e? Masuk e bayar 2000. Masuk e bayar 2000. Oke, kecil. 2000. Enggak dibangun napa neh iki. Enggak dibangun napa. Kepala ngene gak iwit. Kepala ning tepung. Lesen nggih gak iwit. Dasar ning ngene. Sare. Mbak iwit. Sare. Lesen ndi rene? Lu mau makan Mbak Bupateni neh. Ora, aku ora mateni. Ngene lho, Mbak. Di mes kok ini. Aku ra iso ngeplas ben lo peteng lo guys lo peteng. Gak enak mas. Apa titul abang-abangnya jadi? Duh, mati. Mati. Berarti sing tinggo kudune gak flash center. Center. Oh, ngono. Iya, iya. Peteng neh. Bulannya kok abur? Dijeda, Mbak. Engko ning kono ning jero. Dijeda, guys. Ngono ya. Gak apa-apa. Guys, kota Bloramu, guys, ada wisata, guys. Ketemu kayak di sini. Gak oleh nggawa panganan, yo, kan tuku panganan, jero. Kandani kok. Lebih ke pakanannya di titik-titik no. Ulah. Kalo, wis dulu. Lah kene kan komblora le. Nek kok mae dhewe kan ya suwi yo. Wis piro? Dan pisan. Iki lek sampe tau. Eh, lek pisan kae, Mbak. Dadi pindho saiki. Ala kembaliane, kembaliane. Yo, yo. Wah, gimana aja wae ta. Aku tuh kan lagi sakit mobil, terus coba aku yo. Ya. Ya. Nek, dimak aku tam, aku loro tik mbek bawa titik. Aku jitu kok kene. Jitu kok sapa? Oh ya wis. Sama iki. Tapi kok aku karek 8 ayo coba aku yo. Oke. Titik. Gak bentuk kok no sisan ya tunggu dewe guys 2000 tiketnya guys murah monggo mriki ning nanya gimbal amit nggih yuk yuk sowan Mbah Noyo yuk ayo yuk golek pesugihan yuk Mbah Noyo monggo monggo pesugihan gak guys kita cari cuci mata iwak aja turu guys ngadek ngono lho eh wae turu malah delok wong tuh ora ana iwak ae do turu biasanya gedem-gedem nek malam minggu ya rame ya iki ape pesen mangan sek pora dalam pengajian dan pengembangan Cik Apik Jakarta yuk lah wat tambur pari ya tapi wat ya lagi wat iya dicuri iya bibit kali ini kok digoreng dipangan awake dhewe aku mah bujuku suka antuk kayak gataan ini amis iya kok ini iwak pancingan kok rasanya gak enak rasanya ngano lemah ya rasanya lemah ya guys aku mah gak pake ya itu ketandur eh ini burunganku ji burunganku jangan sini apa tandur tandur pari pari ini sesok tak tanduri beduk beduk telung puluh hewu ini kayaknya aku ya untuk aku merenang
Ini gue tongkes lah, ya enak nih. Tongkesnya keri. Tongkes siapa? Gege-gege kok tongkes siapa? Tongkesnya tongkat. Lah tongkat. Tongkat kui kiki cagak. Cagak kui tripod. Tripod ki, boh. Oh kalau le, larotan. Wah. Ngono? Apa-apa aku. Jika caranya mau ngene tok. Orang ada mangan-mangan. Permangan aku, stok wajah. Oh, apa jenggo buah, guys? Ngiras-ngiras buah, guys, untuk tanjoan ndek iki. Buah nang Kalisari, kebak soko Kalisari. Yo, kan kok tanjoan. Tapi oh ngono numpak kae ngono. Numpak kae to mlorot ngono. Malah yo malah. Dengan seneng omah, dikitin kae. Kita pemirsa kak agak nolik masih emis sadar tinggal pindah ruangan mau gak tak syuting warga nenggok nenggok nganu nenggok itu ICU buatan sakit di syuting es dan es es teh Bayar leh. Coroti guys, duitku gak ketok. Juga senani ya guys. Ini kandani kok dodol sedino kok. Ini kalau mau ajar pengen numpak ya mbak. Ramah susah. Eh? Ya. Ambat. Itu di mana ini? Ya susuk lah. Terus ini pas sekep, taruh aku. Piye maksudnya? Wes baterane. Wes kaya. Dapat disegor makpo ya rupane. Wes terus nanti neh. Ayo golek rombongan tandur. Yo yo. Ma, beding. Jang pesen mangan nek penak, kok karo ditinggal ngene-ngene. Ono iki enak kene lho. Enak kok. Gimbalan kalo. Lah ya rene iki ta. Ngene kemarin. Ya. Ya Allah Gusti. Ayo wong rene ape numpak kuwi kok. Sane kuwi ngono. Mau aku wani. Hei. Rene kae karo mbok sapa? Piro ki bayare? Piro guys? Mie ayamnya nang jebo. Kene mau bakar-bakar. Bakar-bakar nila ayam. Kene bakar-bakar tok. Pira guys bayare? Mbak larotan bayare pira Mbak larotan? 10.000. 10.000 toh? Nggih. Ah, kasih to ah. Plau guys, kasih to. Koe man. Atau kono bakso, guys. Enake. Wis sesuk ae larotan nang kali. Yo. Lek nane nggo iman. Jajan wae enak-enak sing golek dhuwit e. Bingung dhuwit. Bojone Joko ku dagang. Dagang nang kantin, kerja. Kantin sekolahan.
Oke, guys, yuk kita jalan-jalan di Nanya Gimbal. Woi, tenang nih. Iya, elaratan nih. Woi, iya, wala kalau selfie-selfienan nih. Hop, tok kono tok. Ora tak ngisor. Gak mangan, Wak? Gak mangan. Yo, mangan apa? Lora maju ya. Wis ngono to? Ngono to. 10.000. Wala kok buah-buah iki katro le nani. Bos katro anak dangdute, guys. Hop tok kene sik ya. Hop. Lek mangan sik yuk. Lah diapakno kae lah. Lah cilike ya do nangis iki piye? Nyemplung kae. Kena apa kae? Tuh anak sing sepeda santai nih. Udah listriknya nyewa 10.000, guys. Iya iki jalan-jalan tok iki. Nek sepure, guys. Mending kereta ya. Lah pera mau apa nang mak neh? Oh alah. Oh foto sik. Enggak. Enggak. Aku ya foto, guys. Cekrek. Ini kini tengah apa leh leh leh. Tengah amal ibadah. Ayo pesen-pesen yo, pesen yo. Pesen makan yo. Pesen makan yo. Yo. Murah yo. Apa kati? Lele. Aku nasi lele es teh. Langsung aku yo nasi lele gak usah es teh. Nasi lele tok mbak. Berarti 15.000 karo 10.000. 15.000 berarti 15.000 aku. Nasi pecel lele ya. Nasi sambel lele. Ndok ndok lele. Seng-seng kangkung enak, Wat. Di mas, mau seng kangkung. Nyam kampung Slawel. Terus kuya lele enak. Tahu ya enak, jambu, ojek, gentel. Osek, ojek. Osek. Osek, sambil osek. Osek apa sih? Oh, ngono tuh. Dan lewat sholat sih, guys. Mangan aku baru sholat Rp12.000. ya yo bayar dewe-dewe yo. Iya langsung bayar. Satu lagi, Mbak, lele.
Ya guys, matur nuwun ya. Nasi ayam tahu tempe enggak? Ayam. Ayo Rene guys, nasi tahu tempe telur 1, teh hangat 1, ayam nikmi 1, es teh 1, sambal 28. Ini ketune sing satu lagi. Kok ora ora. Mas sapa, Kak? My best friend lah. Andres. Bawati. Wati. Oh, apa guys? Wah, kesini kamu sawang? Iya iya sorry. Rumahnya mana ya? Bloro. Randu. Tunggu Bloro, kene Bloro ya. Randu mbak. Satu. Mbak aku nganu mbak. Guys, juga. Mi kamu gak pesen apa lek? Emang gak pesen. Neng di? Pati mau parek neng di? Siapa iya? Neng kene lek? Neng di? Lek cuan lek. Sopo iki aku kok telu ya bener aku yo penasaran kok aku lho piye iki telu iki iki ora bayar neh aku kosong. Iya kita tunggu yuk makan.